Yo. Kok sepaneng mentol langsung gaspol. Kok sepaneng men. Nang tas kok juk warah. Pak Amar iki tareng 10 wong. Kelas 1 tetep diwarai. Cuti anu gak mulai sidik ya. Guys, itu apa nih? Are. Terganggu. Bapak nanti mau ya. Kaya apa pijen? Wah, lah kita gede lah tomat serok sak korek. Penak matun. Nih, gending. Kuwi apa mangan apa tek wolo-wolo lambene ya? Heh? Isine apa? Aku melak langgar. Ayo. Ayo kan. Kita kira ibu jihad kah? Yo. Ana langgar iki Langgar iki ora apa-apa iki piye? Ya ben kuwi comelok iki ra pesan iki. Lho, dosa gede kowe. Dosa gede lah. Kayak langgar iki panggonan ora mau delok. Apa delok kucing